ngopo wek trutusan tekan kene? Golek sendang bakal tak nggo siram jamas nggonku kelakon daup karo Dewara Drupadi. Iki malinge keparat. Diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa? Iki tambanono kalung robyong. Nganggo jeneng Prabu Patoke Bawarsari. Ndi giri kadasar. Ajujuke nggone sapa sing meparangi karepe Prabu kala seneng. Rawe kembang rawe. Dang dang dung. Dang dung dang dung. Jantenan. Waduh. Iki sapa iki? Kok ana Elsi nang kene. Yen menika ngawur. Menika Dewi Wara Drupadi. Udus. Wah, jan. Kowe manjinga ning akekku mata kucing. Nggih. Kowe tak gawa ning negara Ngamarta mergo aku kongkonan pate kok kaya ora percaya. Marengipun. Ayo. Oh, Semar kok mlayu-mlayu karo Garing karo Petruk. Nggih. Eneng apa? Kula mboten ajeng wadul. Nang lakon iki kasunyatan. Kasunyatan piye? Karang kadempel kerawan Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Mboten kanyono-nyono merga dawuhing Begawan Durna ngupaya Dewi Wara Drupadi anggenipun murca. Lah kok rawuh teng Karang Kadempel ngemban dawuhing Begawan Durna. Jarene Wara Drupadi saged timbul teng negara Ngamarta ning kudu ditumbali nyawane Bagong. Lho. Lah terus anak kula Bagong dioyak-oyak Ndara kula kekalih. Kula njaluk pengadilan Ndara. Ora gak. Nyemplung telenging samudra Bagong nek ora mbok oyak-oyak mesti ora kelakon nyemplung. Iya to? Nggih. Coba to Janaka aku tak takon karo kowe iki jane duwe nalar ora to? Kowe kuwi padha duwe rasa kamanungsan ora, Werkudara? Nggih. Tak takon karo kowe sing ngakon mateni Bagong sapa? Durna bapakku. Wis ping pira kowe percaya karo Durna? Ning nyatane ngawu gawar ngawur ora ana nyatane. Durna pendhita sing nyata. Nyatane ngono apa aku tak takon? Menehi aku kawruh panunggal. Sing menehi kowe kawruh panunggal kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Wong satemene nggomu banget percaya karo Begawan Durna pekasan kowe dijlomplongake cemplungke segara wae panut. Nanging merga gedene kapercayanmu kowe ora tekaning mati iso ketemu karo Sang Ruci Bathara. Kuwi dudu Durna sing menehi. Nanging kowe pancen pambudidayamu dhewe. Lah kok dadi kowe saiki tuntula karo Bagong merga perkara Durna? Ning nganti Bagong iki tekaning mati ana tantrimaning dewa sing sago nyangga sapa? Sing sago nyangga sapa? Wah, lah adik-adikku kok kaya ngono ta pikiranmu kok, Dok? Kutung nalarmu ora ngerti kan pala. Raden Werkudara kowe membunuh Patih. Iki Prabu Patoke Bawarsari Sirnana legane ati. Sayangku. Wah, Raden Werkudara jebul ayu tenan. Wah, iki Pathokol Bawarsari Dasar kepara nyata. Iki sapa iki? Raden Janaka. Dewi Janaka.
Iya dasar kepara nyata tokol bawur sari tak pecah siramu. Nyo bejan. Sayang. Wis sapa iki? Awake kok dicet ireng. Iki sapa? Pathokol Bawarsari. Prabu Kresna, Prabu Kresna. Janaka tak pek, Werkudara tak pek. Weh lah janjane kowe tak kandhani ya. Upama kowe ora seneng karo Werkudara karo Janaka kuwi janjane sadurunge kowe patihmu tok kongkon mau, Janaka karo Werkudara kuwi arep tak ijapi. Edan. Masa Lho tenan. Mergo aku ya tresna karo Werkudara karo Janaka. wah, padha-padha raja penglamar. Pancen ngono ayo padha dilamar bareng ayo. Kakang Semar. Dipol, aku tuluh ngono. Kakang Semar aku tuluh ngono. Kok ora Bundarawati malah melu-melu perkara iki. Pripun nek kaya ngeten iki? Nek kula nulungi napa labuhan kula ajeng manglalekke. Nggih. Sampeyan kewirangan lho diwadonke wong niku nek cara kula kaya didak sirahe. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura. Nggih, pun mboten napa-napa. Sing penting Ndarawara Drupadi wis kondur teng negara napa menika? Ngamarta. Ngamarta. Terus kula ya wis iso mbalekke Dewi Wara Drupadi. Yai Ratu, inggih ngatur panuwun Koko Prabu inggih sami-sami. Benjamrena nek tumindak nganggo petungan ora sak karepe dhewe. Nggih? Yo.